Sopo sing pengin, sopo sing pengin? Terakhir habis. Wow. Tak incipi sih. Itu kan. Waalaikumsalam. Kata ya? Banyak doa kabar. Nikmat. Panen jambu lagi. Kau banyak seperti ya? Oke, dibuka bungkusnya. Gede di mana? Dulu. Ya, lumayan lah. Ya, apa itu? Bersa ya? Semut apa ya? Iya, semut ireng. Apa tembok soalnya? Wow, wedi iki. Wedi. Ojo masih sithik. Es gede ku biasa sithik tok. Enggak soalnya rontok kabeh. Iki ana sing ngembang. Ya ngembang, ngono ku tak bareng. Wih, iki sampe kematangan iku. Wah, wah, warok. Warok-warok jambune, warok-warok. Dul, panen. Panen jambu, panen kacang, panen tomat, panen srikaya. Wih, mantap. Wah, mantap sih. Mantap. Delok. Sopo sing pengin? Ayo kono. Pas sih, papat. Kape iki yo. Iyalah, ya apa? Wah, jos gandos tenan eh. Terakhir habis. Iku srikayane iku. Pisan. Motor. Srikayane iku. Kayane mateng ta? Urung mateng tapi wis tuwek kaya bukan sih. Tring. Ya persis nang ngono nah, buka iku. Langsung buka. Iya. Ngomong panen srikaya kan wis wis ono lah kok ngerti lho aja rada rene nak wis oh wis mateng sayang gak ono tunggali. Gosok. Wow. Wow, lho, wis metu kulkas. Kok kayak ini? Metu kulkas iki urung ah. Nek adem. Ya dhek iki kena iku. Meletek. Kaisa mbak ni? Iya. Iya. Ora iso. Tak incipi sik. Incip ora? Ane sih Mas mau buku lokasi ini wadum ini. Buku lokasi. Ini kok gak harus kan? Waalaikumsalam. Enak. Wih, lo megawi. Bagian kok, Mani. Mantap timbangannya menu Thailand. Enak ya? Mending menu Indonesia. Ini enak. Sing aku oleh nyolong iki kok. Pengganmu nyolong kok enak. Iku gak enak pada dua gentek lho. Padha iki to, Mani. Legian iki pol. Oh. Iso to, Mani. Mokol ngono. Oh. Iki penyakit ngisor opo piye to? Ya Allah, kangelan. Gak iso lho, Mani. Wes biak ngene. Ora kene. Atos. Woi, aduh emane. Emane rek. Iki sing endi? Lek Pak Tik loro rasane iki marah iki. Pak Tik gak tiyan. Kata ya. Balik ora ben. Nikmat. Ya Allah. Nikmat.
tempat mana yang kau dustakan? Nama monstro. Wes cekak. Wes durasine iki, Mas. Iya, sing iki kok guru mateng. Guru kok basa lho. Guru mateng lho. Gitu ya, kematangan.